Andane nyamleng tenan kok bareng digarap ngeten iku lho. Sing jagong nggih jenak nggih to. Wegah mulih. Arep mulih mane-mano nyawang sinden kene kok mulih. Nun. Sinden ramangan wareg kok sen kok. Apa? Tenang wis ramangane wareg sinden iki. Katur Mas Saji wonten ing Jumantana, Mas Tarto wonten Cilebor, Pak Agus wonten ing Pura, Mas Wardoyo, Mas Bayan Marjoko, Mas Rimimbo. Ora usah kadhe nganggo
Suara kedeng, podang kuning ginarep kecul mangke metokipun sragenan monggo.
laras. Monggo Mas Eko, Mas Dari, Mas Acik wilujeng midhangetaken. Ugi katur Mas Wibisono, Bunda Catur ugi Datan Kantun Pak RT wonten ing Bangun Rejo Sambirejo Pak Listiono wilujeng midhangetaken. Yo Sewindu suwe lawase susah
nambane Ingkang baken sing joget ampun untel-untelan nggih. Ampun susukan. Nggih. Kancane diwehi nggon aja uyel-uyelan. Besil. Aja uyel-uyelan lho, tepang kowe kok uyel-uyelan. Ya. Aja sampeyan wong bagus. Ayo Mas Juan. Bali bisa tak kira ireng sumanding ana ing sisihmu. Besil. Lah kowe iki nggawa aku atik. Warnane kuning nu aku apa? Ugi datan kantun kadang kinasih wonten Gersana Mas Lanjar. Ya, ya. Wilujeng midhangetaken ugi Mas Wardoyo. Wonten ing Weru Sukoharjo ugi datan kantun Bapak Esari wonten Taraman wilujeng midhangetaken Siang Pantara Ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasa Laksmi. Asik. Ugi datan kantun Mas Wagito wonten Kalimantan Timur. Siang Pantara Ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasa Laksmi. Rasa
Terima kasih Mbak Jum, lagunipun ugi datang kantun Mas Tarno, Tania Jaya, sugeng midhangetaken, sugeng berjoget Mas Tarno, Tania Jaya. Ugi Mas Kipli, sugeng midhangetaken. Dilanjut lagune Tling Singan. Tling Singan. Monggo kanca-kanca sing ngersake lagu saged cecala dhateng kula. Mboten napa-napa monggo sing ngersake lagu nggih. Monggo mangke kersane sing nyanyi seniwatinipun. Nggih. Ya. Ya rene ya. datang dulur-dulurku, pemburu-pemburu sinden, Mas Dando, Mas Boyong, Besil Mania, juga Mas Bunggeng. Masukin. Bareng sampun pepanggihan nyatane jur lola atine nganti wegah pepisan retine jur tambah tresnane. Ya, katur Mas Mali. Wilujeng midhangetaken. Cok, cok. Budha katur. Durakane bakso maju mapan ugi Okte Wijaya. Katon raati selalan slagane nang semake dasar
ngaku bisa sesandingan lan wong ayu najan sakedheping netra bisa gawe ati dadi lega. Terima kasih. Lagu selanjutnya nggih Kapilut. Jebek kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengung monggo Mas Nardi Bego. rasa tresno sing tak pendem sarwa mikir hati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi loko pungkasane teman lara tresno nadyan ata yen kadulur nanging jagat sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat satramong lampahi kula sawasapa ngendut nadyan nawa atiku wis kapilut saibo bunga rasaku lamun bisa jajagatan sliramu. Hey, hey. Katur dulur-dulur teng botok Mas Kipli. Wilujeng midhangetaken. Oke Mas Warsito. Datang kantor Mas Nardi Bego. Cikiwir kicikiwir kicikiwir masuk. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengung rasa
Jatan kantun Mas Sardi, Mas Membo. Jatan kantun dulur lanang Mas Kokek yang di Wonolopo. Ciki wirki Mas Angga. Malam Mas Angga. Monggo Mbak Chandra. Podang kuning minangkani panyuran
Pak Triyadi. Ya. Oh, oh. Esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang
cekir yen si podang andudut ati kepranan ora ndang atiku sansaya tentrem tak ranati sun pikat pulut ing bendo. tasih elingo marang padamu wong ayu wis kangen iki lali walah lali tenan awakku iki amarga mikir wong sing ndak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki adoh gunungmu mung kacukuning tondo katresnanku kacukuning dadi pepeling nalika mbiyen kowe isih nyanding mrana mrene sih tak gowo ora bisa pisah najan mung sedelo gendang baliya wong ayu wis kangen ngenteni sliramu kacukuning tak ajak nunggu baliya wong ayu kumpul karo aku tasih sesarengan uda laras SKD Sound kan multimedia yen lewat aku ambien tak goleren ya yo ing cagak marga nyawang tondo isih rawan yo jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wadi wiwit tembiyen tumeka saiki gubuk kae kebak cerita
awayah wengi nganti kaget rina gogrok kabeh lah sandikku cahayu kabeh bayangku hilang dalem Mayatno dun jagung tenggene Pak Diratno niku jan cucuk terus pundi kok cucuk cucuk lah jagung punah salingon nggih entuk mic gitu Pak nyanyi jare kon ngene iki lagi aku karo ngeten Pak MC nggih kula kalih Pak Ratno niki siji Dana Rasa nggih Dana Arta wonten mriki Dana Swara mengke mulai jek gawani roti ya caketan sa datan luntur malah merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng aku kok asmara kula niku jane nek jenengan iki kerep ketemu ning kok jenenge lali oh nggih Mas Tomo napa sinten nggih leres boten klentu Pak ya ya Ugi Mas Eko wonten Ternate Ugi Pak Desa Dino juraganipun Mendo wonten Kenongkorjo wonten Ledok ugi Pak Suyono wonten Sugian Mas Pamuji wonten Sugian Bunda Mar wonten ing Mertan Bendosari wonten Juron masuk piye jeneng di Taman Sari lah ya mestine mesti wali aku sing dadi kembang oh ngono ya oke kembang melati kang edan edipeni oh kang sengsem ati lair lan batine yo umpama dadi rembulan mesti wae aku kang dadi lintange ning angkasa wong loro padha guyonan kegojekan andum taline katresnan saiki sliramu ana ing ngendi neng begajah Srijeng iki kamane dadi seksi sumpah janji sehidup semati bakal tresna nganti tekan kaki nini ora suwe maneh aku enggal bali nganti mati tresnaku ra bakal lali duh wong ayu sigaraning rasa jati ora liya sliramu si jantung hati muda laras iki bibir monggo Mas Blonot wonten Bendosari saumpama kakang dadi tamu
Lah kowe dadi opane, Jeng? Pasti wae aku sing dadi sukete. Ya, apa-apa. Gampang melati kang endah dipeni. Gawe tantrem ati lair lan batine. Yo. Saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae pun kakang dadi lintange neng angkasa wong loro padha guyonan kegojekan ando metalining katresnan Ning saiki sliramu ana ing ngendi? neng begajah jeng neng gone Pak Ratno iki lho Sumpah janji sehidup semati. oh Bakal tresno nganti tekan kaki nini. ora suwe maneh aku enggal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali wong ayu sigaraning rasa jati ora liya sliramu si jantung hati syuting ini pengertian ngene iki Pak RW syuting ini pengertian